Jumpa lagi di konten bayi. Ini dari rumahnya Pak D-nya nggih, rumahnya Pak D-nya Rima. Udah tadi itu soto yang renek segone. Dok Tan minta tolong, Dok. Ini ngasih nama ngat ini, Dok. Minta tolong. Nah. Delok tingok Mas Kiki. Walah. Diwarna klambi-klambi roti. Mas, Mak. Panas iki. Panas. Iya, panas. Opo ngilatem kok. Ya, Mak. Aja, Mak. Aja, Mak. Aja, Mak. Bangun. Piye? Piye, Dok? Gini, budit. Masjid. Iya, ini Barbel mulai. masjid. Enggak, ngomongin kok. Bangun, ngomong. Barbel mulai. Semoga di hari yang Jumat penuh berkah ini, Kan boleh. Iya, mari iya. kita bersama-sama berdoa, muga-muga paringi sehat, paringi rezeki sing Ya. panjang. Rezekine berkah barokah, umur sing panjang. Mas, nomornya pira, Mas? Mimo. 5 mbek pira, Mas? Kuwi jajane yo ndang dimaem. Kuwi nek Kiki gak mbok kasih. Tadi 5 aja. Kiki kasih 1, Dak. Kasih 1 pinter kok. Iya, berbagi ya, nggih. Oh iya, tolong buka tutup, Dok. Sampai buka tutup. Nah. Ini Ki jajan, Ki. Nah. Gak enek kan. Ada, Mang. Mbak Jumatan, Ki. Oh iya, Jumatan, budal Jumatan apa nan? Oh iya, geneng. Wes ora neng. Wes mbek digawe Rima kabeh. Enek. Ora enek, Dok, ora eneng. Wes ya wes simpen. Dimaem ya. Engko nek gak mbok maem digawe tikus. Mak, gak mbok kei ya? Ya. Ndi leh nek. Lah Mak Tin, Ndi jajane ndi gak mbok kei jajan, Mak? Iki. sing jajan kemarin dibelino Mas Dimas ya habis, Dok. Oga digawe tikus. Digawe tikus apa digawe anu, terwelu? Iya. Mahasiswa kok Maknya Isa. Go Mak Nisa sini. Loh ya, malah. Saya gengak. Pikir. Ini anak bapak Tino. Duka, Mak. Ono apa? Karo takok iya sing pelan-pelan. Piye to, Nduk? Anu piye Mbak Rima ngono piye? Piye to Mbak Rima? Mas, bapak itu lagi. Mas ngopi. Oh, Mas ngopi. Malah ngono. Mas anu. Panas. Deh. Mak, Piye, Dek? apa itu kok emas sih, Mak? Ya sesuk Ini, Mang. esuk tumbas nah ya. Gak opa ono, Mak, HP ku digawa emas, jenenge Wahono. Sing pertama mang jerene HP-ne digawa Bu Yuni. Terus ganti dileh Wahono. Ganti Bu Nisa. Apa itu kebayang, Pak? Ya. Mak, HP ku digawa Yuni neh. Bu Yuni ra nggawa, Nduk. Mas, Lho mak nek karo jenengan dibisiki, Mak. Mas. Damam. Iya. Yes, Damam. Dok, ini lho. Hilang kok juga Pak ono. 100 orang itu. Wes, mesti. Di apa? Atus dhewe to mesti mbok gebyuri tok ora sabunan to. Pakai Baby. sabun no. Dek wingi dibelino sabun no. 100 tenan poro. Mesti, Bibi. Dusi Wiwi. Menawi Mbak Dewi menawi ngarep nyeluk Wiwi. Nggih, Wiwi niku Mbak Dewi pemirsa nggih, Mbak Dewi. Mbak Dewi itu putrane Pak Deni. Tadi tak mintakno nasi anaknya Mbak Dewi. Bakule tadi kliwatan ora dikei sego, padahal aku wis muni nganggo sego. Gak apa-apa ya, Nduk, segone lali. Iya, mie ayam. Dia seneng banget. Sesok nek Ibu Rene ya Nduk genten mie ayam ya. Ki mang anu Nduk. Bu Yuni karo Mak Ngatini lewat ki mang kok ketoke kok rong buka iki. Aku. Wah, ya hati-hati. Ndi aku Hati-hati. kok piye rasane?
enak. Enak? Nanti Mam. Masih. Ya baca doa dulu no. Masih. Kayak jeruk sih. Kayak jeruk ben seger. Wes, diulet. Intan duduk tidak? Iya wes. Wes diulet. Baca doa dok, Cahayu. Allahumma barik marasatana kina anda benar amin ya rabbal alamin. Semoga nasi yang aku makan menjadi berkah. Menjadi berkah, menjadikan tubuhnya Rima sehat. Walafiat. Tambah pinter, tambah ayu ki. Masih. Piye? Oh alah Martin. Napa? Niki biskuit sing winginane dibetake Mas Dimas. Nggih. Coba apa, Bu? Ora nek tak pek, Dok. Ora nek tak pek ora. Ya Iku hilang. maneh. Ya hilang lo. Hilang lo. Ora nek ilang, tak lebokne kene iki kok mbok nggo mamku awan, kok karek. Ya bener, Bu. Iya, tak lebokne kabeh sik, oh. Ya mudeng Bu nek kali kula mak nek kali sampean Bu. Bu. Iki kecape, tak taline ya. Engko nek dianu semut. Iya, Mamat. Hilang. Iki jeruke, iki iwake. Heeh. Ngene. Iki minume. Apa? Bakal belanja. Ini. Bakul belanja. Petuk Aku apa? tumbas apa? Ini, Wek. Ini. Aku tumbas apa? Rima tumbas apa? Ah, Ora. HP nem ki ora digo sapa-sapa apa Rima lali. Iki kok Nanti pangan. Nanti pangan piye rasane? Tak gawakno iki celananan ya. Engko celananan iki sing baju sing ndeknane pe tak gawakno kae lho, Dok. Lali pas awak mrono. Lho, kok cantik angko. Ya. Terus dicelanani. Jangan Bu. Heeh. Jas ke Bu? Piye, Dok? Baca saya hilang kok. Oh, kok ning tas kene lho, Bu, kok ilang. Kikik nggo. Ora kiki orang juga. Gak boleh menuduh ya. Iki kaos-kaos, Dok. Kingko. Kiki omahe kuwi kok cedhak kuwi ya. Iya. Dibiukno, ben dipilih make. Dilondrikno Ibu ya. Nah, Mam. Lah kuwi iki apa orang mama tek dedek ngono. Sek, sabar. Duwike dicolno sik. To. Ora nek ilang. Ini lu. Iya sik. Sampai lebuk, sampai lebes raja-raja iki lho. Oh. Ora nek dipek Ibu ora. Ora nek nyuwekli ngene nek ngantek ajur. Kok klambi kuwi ya sing mbok nggo. Senenganem kok men iki ae. Salen kok nganggo kuwi. Salen, kok bajuke salen. Bajuke salen nganggo sing apik kok ben dianu make. Nanti mam neh. Wis nanti, Mam. Wah, Mama nenek. Hah? Mama nenek. Ora enek Mbah Man, Ora enak Bahman. Yo. Bojone Mbak Martin. Yo, aman. Gue. Azan. Ya, Mam. Iya resik omak sirane kok resik omak. Coba apa? Iya gak apa-apa. Wis, nanti Mam. Iki mbok nggo celok-celok bakul belanja. Ngono. Anu, Cuma dolanane niku lho mak mbuh ning ndi parake. coba Ada apa? Adae enek, tapi anune gak enek. Masuk Coba barang. amat tiga, amat kok. Ya sudah ditelasno nang istirahat engko ya. Oh, Mak. Apa iki mboten jalan mawon. Nilai mawon. Enek piring barangnya kene. Allah ya. Lu kene, Mak. Hah? Uwak Gua ya makan gua jare Mak. Buat nang kali. Uwak. Ya aja nek digua ning kali iki dipilahi sing jek kena dienggo. Uwak ngono. Sik tok tak pilih. Sik dipilahi sik, sing gak kena kok lagi dibuat. Heh? Gobah. Sik sabar.
Kabeh, Mak. Iya dipilih, Nduk. Dipilih sing kena di laundry, Nduk, Tan. Aja sen. Eh? Ya? Mas. Mas kena apa? Oh, cek kena Tan kuwi, Tan. Kok ijek HP ya? Mboten disalap teng sak mawon, Mak Tin. Sing apik tak kayak kene, jadi di laundry. Nggih, ajeng kula laundry. Maksudnya teng sak mboten napa-napa kersane akeh leh. Lek niku mengke mok saiki. Heh? Gua wi. Gua. Aja sen. Ye? Aja sen. Niki ki apik Mak maune, niki ki klambi apik Mak. Pun di laundry mawon niki Mak niki apik. Apik Mak, klambi apik niki. Tan, ibu soteng ngene Tan tak ewangi Mak Tin, Tan. Tak ewangi Tan. Ibu soteng ngene Nduk, mbek Mak Tin. Nah, ngene nya. Pun pokoke di laundry, Mak. Gua ini, Mak. Gua ini, Mas. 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 Oh. Ano, ano? Mas. Ano? Mas. Lungsung. Apa bi? Beku. Anyar iki. Ini kok Mas Dimas ini. Iki sofa ibu. Suwek. Buka malah ya. Nek nganggo ki apa ambek disuweki atau piye? Oh alah, suwek pemirsa jebrol lho. Wes. Gak iso. Jauh apa bu? Gak apa-apa, gak apa-apa. Gak iso. Dua. Iki gak sedeng ki awakmu. Wes tak laundryne pemirsa. Dua ini. Iki enek ada kurungan manuk barangnya apa ndek biyen awakmu seneng manuk? Iya ini kebilan. Kami Paling disukai tiyang mak itu. Ini buka. Bu, ambil ngomongan. Iya mbak omongan ki kemul-kemul apik jere. Ya iki sampai keneman iki. Oh, mbak ini. Oh, iki ada kurungan manuk idonan iki. Manuk iso peleh, Mas? Manuke sapa, Ma? Jainan. Oh, manuk itu. Tri Handayani. Tri Handayani tuturi Handayani tak tuturi kowe kok malah ngandani le mama. Hotel apa? Hmm? Apa? Hotel apa? Satu kumpul. Ke apa? Hotel Oh, alah suwek kabeh, Duk. hotel Mas. Apik. Aku nek wis resik dienggo. Ya sekali sampean. Enggak. Lho enggak, Mak. Iki barang, Mak. Oh, alah, Duk. Bu, ambil ngomongan. Iya, gua sampai ngomong iki. Intan dia mbek ngomong Enggak, pengen diem aja. Jangan diam aja. Jangan diem Ada aja. setan. Lah sing teng lemari niku yen apa? Teng Nek iki tak awak kono. Oh, kawak-kawak ke tante mari tahan. Ngono kok ilang tak wambung kowe Koko. Tak ambung kengko. Jadi iyo Kinan, sebenarnya yo dan sebenarnya dan Oh, baterainya entek. enggak
Tak ambung kengko. Saiki ajur nduk tantrae. Nggih. Iku. Aja. Halo. Rima. Oh iya sebentar. Rima masih ke pasar. Oh iya, tunggu sebentar ya. Oh iya. Ya kidok. Ini nyoteng piye mentan ini. Saya buat syuting sapa? Iki, Bu. Wes petok iki. Ya. Iki ajur. Iki sing mbok syuting sapa? Ibu. Nyoteng sak oreai, Mak. Mohon maaf nggih pemirsa. Maaf ya. Maaf ya. Oh, iki baterainya entek kabeh pemirsa lho. Enek mbak Intan sini. Oh, habis kabeh. Baterainya habis kabeh pemirsa. Jadi nggak hilang ini teleponnya. Sing ini hancur. Gak apa-apa, Bu. Niki, Mak, yang ada di dalam lemari, Mak. Nyon sewu nggih. Iki sing elek mbok kek lemari. Sing elek mbok kek lemari kok nek ses laundrynan, Nduk ya. Lah kandanane mangel. Kandanane mangel, Dek. Wiwi Mbak Dewi kuwi lho, Mbak Dewi. Gak boleh ngomong ngono ah. Sing saged dianu Mak. Tuh katoke rupane kok ngene, pun dibuak mawon iki. Katoke dibuak. Diguak. Iki apa to nduk mbok isekno ngene iki lah nduk. Wes dah bubuk kadang kon bubuk ning gone Rima lho. Nang turu. Wes nang turu. Oh, mak tine malah guyu. Wes dah ditelasno sotone kok selak nyemimir. Pan cireng kreseke goreng ta? Tolong ta Mbak Intan. Kreseke tulung ambilno. Nah nggih. Sing BH keng ngene kula kali Mbak Sri Kutel tesih Mama. Niku resik. Iki sekalian dilondreke nggih. Bau. Dalem Mama. Sekalian dilondreke Nggih dilondreke mawon. Jakete sapa? Kate Sarima. Munggah nasi ora gak. Jaket wis dilondrekno sisan. Wis tak londrekno sik pemirsa. Iki sing dilebokno malah kerdus. Lah iki sandal sing mbok goleki. Iki. Loh. Lagi nek gembok barang. Iki sandal sing mbok goleki iki. Engko nek ilang gawa buyuni. Ah, iki lho ya, Dok. Nggih. Iki sandalmu. Oh. Ya. Berarti gak hilang ya sandalnya ya. Mbok simpen ning kene. Oh alah ya nek kerdus. Oh iki lo mungkin sing didarani ilang kalau pemirsa HP ini. Kemudian nggih pemirsa, saya tak mau ngelondrekno ini. Berarti niku sing saged dilondri namung kedik mawon niku, Mak. Wong iki barang sing tinggalane wong tuane. Pun mboten saged dipakai nggih. Winginane kula nate ngertos pasti konten ngangge niki lho, Mak. Niki lho. Pesing, Mak. Nggih, pun. Wis dadi maem, Dok. Wes. Iya, sesuk gantian. Sesuk Dok ya, kimang baksone ketoke jemah-jemah urung buka. Wis demikian nggih pemirsa.
iki langsung tak concong 20 menit ora tak putus-putus. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Jangan lupa untuk selalu bersyukur. Rima, Dok. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes kisah cerita Rima hari ini. Sing pinter ya, Dok ya. Nek bar klambine kok ditata. Ning ndi nek pasir ning ndi. Ini kasur Rima nek pasir niki ning iki yo, Bu. Paling dekne pas naik kasur ngono kuwi lho, Nduk. Ambek Lah yo. iya. Apa kan? Yes, Kak. Cekeli tak geblok kare ngene. Oh iya, Nduk. Iki lho pemirsa, lho. Apa sayang? Apa? Ya kudune ya diresiki ya, Nduk. Nek gak popo-i. Apa awakmu kudanan nang Nduk iki? Apa ketampon ya pemirsa ya? Nduk. Teles. Kasur teles. Iya. Paling karang aku ndekne nampu kon jaba ku lho nek pas udan gede. Kan kuwi bolong ngono leh gendenge. Iya, Ibu. Kau Wes pemirsa, kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.